suara lek terus jupuki ngono kuwi. Wah, dhewe iki ning kene iki nek apa jenenge? Kok bakul iku kudu ditukani. Ibarate kan sedekah, nggih Pak. Sedekah. Aja mbok delos atirane. Dene cuwilik. Wis. Kowe mau gak bareng aku? Kowe ya nesu karo aku, Nduk. Nang kowe koyo iso berulah. Awakmu ya nesu karo aku to, Kang. Oh, nesu. Sopo lho sing ngomong sopo? Kayak kayak ana wong ngomong ya. Sopo iki? Lha iki bocah iki. Sopo wingke? Mripatku do. Napa wingke? Mon genah meger-meger. Kowe kabeh nesu karo aku. Sopo wingke? Yo alah. Cawe nesu mbak aku to, Cah. Ya ampun, menenge cawe bolaku to. Ya bolaku bismanya. Matur nembah nuwun. Kula sampun ngaturaken anu ngapunten niki mau sedaya bad mood Bapak Ibu kalih kula mbuh enek apa aku ya ora roh dirawuh di aru-aru ya ora semaur sak grup ngono kuwi nek dikira aku ki aku iki kurang elek piye jajal. Ya wis apa-apa muga-muga aku kuat sewengi kok. Matur nuwun. Nggih, alhamdulillah Bapak Ibu campur sari Mayangkaran Ken Salindri saged cuan wonten ngarsa panjenengan. Alhamdulillah penontonnya tasih lenggabi narak sekeca. Sumangga Bapak Ibu dipun rahapi dedaran wonten ngarsa panjenengan. Lek enek mau beto kong omah napa mboten niki? Mboten. Es teh, yo ngalah. Nggih dipun unjuk kuwi teh. Lain dodok iso ya ampun alhamdulillah saking semangate nggih. Bapak Ibu kalau ya pengine napa jenengan kula tawani saniki? Pengine napa? Pengine napa? Niken semua harus semangat dong. Pengine napa? Pengine napa? Pengine napa? Oke, pengine napa? Pengine napa? Beri tepuk tangan meriah. Beri tepuk tangan yang meriah. Kita sambut Niken Salindri. Niken Salindri. Sangguyu sang seneng aku. Ya Allah. Yang dinanti-nanti sudah datang. Selamat malam ibu-ibu. Selamat malam ibu-ibu. Lebih keras lagi, selamat malam ibu-ibu. Iya, yang di sebelah sini, sini belum sebelah ya. Sini, enggak, sebelah sini, enggak. Stop. Selamat malam ibu-ibu. Bocahin nesu, bocahin. Yang ada, di sebelah sini di depan, ya. Enggak, di depan. Selamat malam adik-adik. Ya. Malam ibu-ibu. Malam itu ya. Yang di belakang. Semuanya senang ya. Yang di belakang. Alhamdulillah. Yang di belakang. Selamat malam para-para musisi. Wow, urut sinden. Selamat malam sinden. Malam. MC, ya, sudah MC, terima MC. Kasih hari ini. Ini berketepatan di Tuban, Jawa Timur ya. Bener ya? Desanya apa, Bu? Apa? Kayen. Oh, Kayen. MC Urung. Kayen ya. Kayen Tuban. Iya, Kayen Tuban. Oh iya. Bapak terus ini kita berada di dalamnya Bapak sinten? Bapak Haryono. Bapak Haryono. Ya, acaranya kitan ya, Bu ya? Iya, sunatan. Yang di kitan siapa, Bu? Mas Fahir. Siapa? Fahir. Mas Faiz. Oh iya, Mas Faiz, kita sing. Doakan dulu semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Panjang umur. Amin. Tercapai cita-citanya. Amin. Dan untuk warga yang ada di sini, khususnya warga Kayen dan sekitarnya Tuban. Yang berada di Tuban, semoga semuanya sehat selalu. Amin. Allahumma. Amin. Buka-buka kabeh. Amin. Oke ya sudah ya guys. Ya. Oke kali ini Mbak Niken juga mau nyanyi dulu ya. Anu MC. Ini kita nyanyinya yang halus apa yang halus yang kasar Bapak Ibu sama Ando Niken ya. Oh iya ya kalau gitu Mas Jibril bisa ya seperti bisa. Biasa ya Mas Jibril ya. Mas Jibril bisa. Ya. Saya juga bisa. Ini mbak-mbaknya kita ngomong-ngomong aja nggak apa-apa sih ya. Kita ngomong saja di sini ya. Nggak ada yang dampingi aku ngomong. Aku kineng kene ket mau lo takut nih Rono malu Rono aku mbok sengkiwing aku rene mau tampe aku
aku iki kurang elek piye karo sampean? Eh? Lara lho nduk atiku. Jujur aku kecewa. Lah nyapa to nyapa? Hatiku terluka parah. Lah nyapa to? Kang lagune Kang. Terus ngopo? Aku ngancani selama iki. Kaya TK cauhu. Yen akhire kowe sampean nyapa? Eh, gue rasa melu-melu. Iki jujur aku kecewa. Kecewa nyapa tentu. Hatiku terluka parah. Ya kenapa tante? Lagune Kang. Terus dong ngopo? Aku ngancani. Aku yo pengen main lo kan, aku kok yo pengen biasane ngono lo. Pengen main tapi ndek ngene ning rasa awet kok gak gelem. Eh, kowe nesumu perkara aku itu ya aja nesu-nesu to, Nduk, tenan to. Ngapunten nggih Pak Bu, asline niku Mas Bambang niki kan sampun kula kontrak teng Mayangkara. Ngoten lho nggih to. Kudune kan nek Mayangkara main kan melok terus to Pak Bu. Ndak ora malah milih job liyane kamu diket. Hey, rumah sammu aku kemedi terus mbok tabuh ngono kuwi. Apik rumah sammu, he? Kowe ora ngerti aku ning ngalep mbok. Kata terluka enggak sih sama Mas Bambang? Eh, kecewa lho. Eh, meneng tak mung. Dina iki sing gawe wirangi dudu aku, sing gawe isin dudu aku. Ngerti? Calore lho delon, dadi buron ditunggoni lho maena. Maena ditunggoni. Nduk, jangan marah to, Nduk. Aku iki padamu. Cintaku sakanyang-kanyangka ter. Karo kowe tahu. Montor kutang starter iki campur cari Mayangkara dipun barne sami. Hei seneng lah aku kan bareng aku iki capek asine lelah aku. Iso rasane aku tak pijeti ya. Kok tak pijeti apa tak idek-idek. Ora rasane sen. Ora usah ora usah marah-marah. Apa meneh sampean iki saka tanah su. Aku rasuti. Kan sayang, coba rungok no lara ditabuhi. Kereta api tujuan Surabaya akan diberangkatkan. Wes tandha aja marah-marah. Lah aku gak marah-marah kok. Aku itu kan habis dari tanah suci. Yo, sampean teko tanah suci kudu hati-hati ya. Sampean gak boleh marah-marah. Aku gak marah-marah. Ya, jangan marah, harus bisa mengontrol emosimu. Aku tuh sekarang itu lagi menjadi air yang mengalir yang bisa menyembuhkan emosi orang. Lah ngono, dadi lek umpama anu sing diingi ya sepurane ya. Ya tapi lek kebangetan ya aja koyo ngono kuwi, Mas. Ngerti ora iki nek mayang keroh nang ngono, Mas. Bocah rumah saku kok. Tapi aku tuh kalau kadang menjadi air itu kadang tuh sabarnya luar biasa. Sabar, ya. Kudu sabar. Kayak malaikat gitu dadi ya. Kudu sing sabar lah nesu-nesu ya, Dok. Boleh marah-marah. Kudu innallaha ma'a sabirin. Lo sabar. Iya ya, Dok. Kok wanine karo cah cilik ngono kok. Iya, iya. Buatan cahyo. Ajare ibuke aja ngesane Mas Bambang. Ya bener, Bu, ya toh. Ngono iki kudune wis ngerti, Pak. Mun sap.
lah aku ora apa-apa, kowe kon dhuwur ayu ngisormu blon. Soting. Gawe sepatu sing apik wong yo wingi. Yuk. Cangkelku. Wong wingi wis tak tukokne, rega 35 iki digawe. 35 iki. Kene digawe. Mah aku nggih mi. Lah piye? Engko aku nggarai cantik. Apa hubungannya harus sepatu harus cantik ya? Loh kita kalau wanita memakai heels itu kan marahi feminim, marahi cantik ya toh bu. Lah kan nikah itu diciptakan orangnya yang aneh gitu loh. Lah wih uang palian aneh. Ma aku pakai ini kini gak usum. Ya weh sesok gak bahagia ya do. Pulau pak, es teh pak. Hish, tuku. Di rumah samu ini soko panitia apa itu rauleh. Lah ya rauleh ngomong wih. Rumah samu. Iki biasane iki bakal lho ngene iki Mas. Wadane. Terus ora lek terus jupuki ngono kuwi. Wong dhewe iki ning kene iki nih apa sih? Wong bakal kudu ditukoni. Oh, ibarate kan sedekah, nggih Pak. Sedekah. Wong iki kudu gawe, nggih duit Mas. Ya iya, Pak. Dhewe ora lek sok selamat-selamat. Ora ora ya ndo ya. Dadi ning ngene iki kudu sing ikhlas lho, Pak. Sampeyan. Ikhlas, Pak. Kudu ikhlas ya. Jenengan nek dodolan sing ikhlas, Pak, kudune, Pak. Awake dhewe membantu bapake. Bapake kan ben dagangane entek. Alhamdulillah Pak keturutan dagangane entek. Pun mantuk. Pun mantuk. Yes. Pun monggo kondur. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi amal jariah panjenengan ditampi dening Allah Taala. Matur nuwun. Ayah endi ayah? Ayah turu dhuwite kok. Ayo tanggung jawab. Terus dhuwite sapa? Ya ora roh. Wis. Bu utang, Bu. Eh. Ora kena. Engko nek belum tak utangi tak jak foto wis. Lah. Ora kena. Saurang iki kan salindri yo bayarin no mampu. Oh, mbok sumpah. Pigoku. Nang duwe-duwe. Mbak, sing duwe-duwe sak. Mbok buka lho isine lho tisu tok. Yo Allah Gusti. Ndur enek to. Anake nggur lading. Iki jane sinden mbakul pelem kan. Anu, Pak. Bagian ngekek. Ditunggoni sampai bar nggih, Pak, nggih. Don, kene Don. Wah, wah. Lah, lah. Niki nggih, Pak. Pun, Pak. Niki nggih, Pak. Nggih, matur suwun nuwun, Pak. Susuk 98. Hei. Pak tentara polisi pengen ah, pengen. Ah, pengen ah. Ya, pengen. Beli sendiri dong. Pengen wong ya. Tentara polisi mampu, Dik. Aduh, Dik. Maaf ya. Gak boleh marah ya. Iya. Aduh, Dik. Aku sing luput. Jangan marah-marah lagi ya. Iya Mas Bambang. Zaman sing sabar, semakin tinggi namamu semakin banyak godaanmu ya, Nduk. Iya Mas Bambang. Saya mau iso nangis. Sampeyan aja nangis ya, Mas. Aku nangis aku lan bon meso iki aku loro. Aku jane ya wong Mas. Aku. Kok elekmu lho nang resona. Ngawur. Pakai humor ringan. Biumorenya pliket ning elek. Eh, biumorenya pliket ning elek madu iki ngawur. Ayo, iki umpama lho iki. Eh, lho wes edane-edane ku mat. Pak Haryono umpama kapure ninggah no piye to? Tidak boleh. Loh. Kalau tidak bawa uang tidak boleh. Eh. Sing nanggap e? Oh iya, gak apa-apa. Loh, iya ta bocah iki oh nah to. Sing nanggap. Dadi sing nanggap karo sing sunat diutus munggah ngono ya. Sing sunat. Sing sunat wis rapi kok. Loh. Sing sunat iki jek kecil. Sapi lho, samene. Ya Allah. Maksudnya jek cilik iki jek SD. Cuh. Sapi rawi. Loh. Aja mbok delok sapirane. Dene cuwilik. Yus. Kowe ora tak kuwab yo. Bocah kok. Yo. Yo. Mangga Bapak Bapak Haryanto. Haryanto muwi. Bapak Haryono dalah Ibu Asmina, kalian Mas Faiz monggo kelatur minggah wonten pepanggungan. Monggo Bapak Haryono. Modelane nyuwun sewu Bapak, Bapak, Bapak. Bapak nonton campur sari riyen nggih, Pak. Nggih, sugeng dalu Bapak Haryono.
Wes ngerti ora? Es Mas, Mas. Es. Es ora. Ora. Aku dodol lho. Nggih. Cukup. Aku bakul. Lho, kok kowe bakul? Namine Bapak Haryono nggih. Injih, niki Ibu Haryono. Ibu Haryono. Iki Kit Haryono. Anak Haryono. Halo Kit. Halo. Halo Kit. What is your name? My name is Faiz. Wow. Wow. Pinter loh bahasa Inggris. Wow. What is your name? My name is Faiz. Halo semuanya. Ora iso. Ora iso kalah karo Faiz. What is your name? My name is Faiz. My name is Faiz. Halo semuanya. Ora iso kowe. Ora iso. Mangane lho Faiz cek-cek ngono. Your happy, your hobby. Game. Nge-game ha kok langsung cek game. Wadah lho jebul. Ora iso. Ora iso. What is your name? My name is Faiz. No. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Abang Balowo. What do you eat? Mancing. Kisimis-mis. Ayam Kediri. Kisimis-mis. Ayam don't forget. Ora kena ngono kuwi. Sing penting cepet masalah kelar rumbuh. Aku lho gak ngomong. Bapak Haryono. Bapak Haryono. Bapak Haryono. Pak jelek sangene, Pak. Rung. Sampeyan iki wis ditimbali do kono do kene. Sing sopan. Sing sopan ora kena kon njaluk dhuwit, Pak njaluk dhuwite ngono kuwi gak oleh. Sugeng dalu, Bapak. Nah. Inggih. Selamat malam dan selamat menyaksikan nggih, Pak. Menyaksikan nggih. Berarti campur sari. Campur sari nipun Mayang Kara. Nggih, Pak. Niki saking Kediri, Pak. Saking Kediri. Salindri saking Kota Kediri. Kediri, Pak. Indonesia kemerdekaan Republik Indonesia. Indonesia. Pimpinan Bapak Jokowi bar niki Pak Prabowo. Kok iso pimpinan? Lah iki yo aneh kok mbok kon sopan. Sing sopan maksudnya kok orang ngono lho. Nuwun sewu dumateng Bapak Haryono. Ngono lho, sawang. Iso ora ngono kuwi? Ya, aku tak ning arepe ya. Ya arepe. Nyuwun 100. Dumateng Bapak. Ora ngono. Lah nyuwun sewu aku nyuwun 100. Sewu kok ora duwe. Ya terus. Maksude mohon permisi. Nuwun sewu sugeng dalu Bapak Haryono. Kepareng panjenengan badhe dawuh nopo? Anggenipun dalu. So meneng ta? Nuwun sewu Bapak Haryono kali Ibu Haryono. Keparingan gemplang-gemplangan. Iki dudu mantan kok gemplang. Lek sing adicara gemplang-gemplangan kuwi mbalang. Lah musike, mantenan kudune. Kebo Gudir. Kebo Giro. Koso Kebo Gudir. Nggih, Pak Haryono nuwun sewu. Menapa ingkang badhe dipunaturaken wonten mboten ucapan terima kasih ataupun apa mboten? Apa ada sepatah nggih, dua patah kata? Sepatah dua patah apa yang perlu disampaikan? Bagaimana reaksinya setelah menanggap Mayangkara? Apakah semakin kena mental? Apa nyapo kena mental? Apa senang sekali? Puas. Oh, sudah puas. Puas, Pak. Wis puas ae. Wis puas. Pokoke apa jenenge tuan rumah adalah raja. Raja. Mulane kita itu harus menuruti. Menuruti. Jika lo sudah puas, Bapak, kami undur diri, Bapak. Ya. Nggih. Selamat nikah mendapatkan hadiah. Ya. Ya. Lho, yo jodes. Wek wong pojane. Lemak kuwedi tapi atos. Kasih pencet tok. Iya. Ya Pak Haryono, mungkin. Ya ngono kuwi lho. Pencet kan berarti kan jek cilik to, omone bocah iki. Berarti pencet sebelum sebelum waktunya. Sebelum waktunya. Bapak Haryono nuwun sewu. Kesan-pesan hari ini bagaimana, Bapak? Bapaknya sangat-sangat terima kasih. Nggih. Alhamdulillah. Sami-sami, Pak. Kula nggih sak kanca matur nembah nuwun sampun kersa nimbali kula niken kalih Mayangkara. Bilih enten lupute niken Mayangkara nyuwun pangapunten, Pak. Nggih, sami-sami.
Nggih. Napa enten request lagu? Lagu. Le aja menenge to le ngantuk to bubuhe. Ditanggapne campur sari kok gitu. Lah kok ngomong piye to, Mas? Yo, kelas berapa ini? Kelas berapa, Faiz? Faiz kelas berapa? Kelas 4. Kelas 4. Oh, kelas 4 SD. Cita-citanya mau jadi apa? Sini, sayang. Iya, yeah, iya. Yeah. Cita-citanya mau jadi apa? Polisi. Wah. Oh, jadi polisi. Terus kamu pengennya kuliahnya di mana? Oh, belum kepikiran. Ya urung. Ya. Sirah mbok puter. Iki sirah. Besok kalau punya pengen kayak Mbak Nika enggak? Belum tahu. Belum tahu loh, pinter. Tapi semoga besok kamu punya kayak Mbak Niken ya. Kak. Kak. Kita omongin deh. Kita omongin deh. Mbak Niken ini udah cantik, bodinya bagus, setia. Terus habis itu bisa cari uang sendiri loh. Yes. Kamu baik hati, tidak sombong. Seneng gak karo Mbak Niken, seneng gak? Gak seneng. Sing ora wilo semarane panoe. Oh, kaula. Pasti suka ya, pasti suka ya sama Mbak Niken ya. Piye? Seneng ah, dalam hatinya tuh dia suka, Mas. Suarane. Apalagi aku itu kan pecinta anak-anak. Jadi kan hati anak-anak itu pasti luluh gitu. Iya, apa meneh ketok ayumu. Ketok lehmu juget kok ngono bocah cilik-cilik mesti kego. Heeh, pomne teh cilik nangis. Wah. Rumah samu tipu piye. Pak Riono ini ada request lagu apa? Ibu, ibu. Nyapoken. Nyapoken. Ibu. Heh? Apa? Ah, Mbak Elek ngomong lintu ngene. Lin. Aku roh nyapa kuwi. Nyapa? Enek kawate jadi apa barangnya? Lento. Lento. Lin. Mas. Wong. Kaya Epan. Kaya Epan. Kaya Epan. Epan ngene lah Epan. Mas Bambang aku ndek basak ndeku. Aku kok mangan lidah. Ayo lo ngomong jaluk tombo yang leru ae. Iya, jaluk tombo. Iya. Lagunya apa, Bapak? Napa, Mas? Lestari. Caca. Tadi sudah dinyanyikan Mbak Putri ya? Tapi enggak apa-apa. Oh, Mbak Rimpi. Oh iya. Ini yang nyanyi Mbak Niken. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Beda versi enggak apa-apa. Iya. Di sini nggih joget nemani Mbak Niken. Joget ya, Pak ya. Nemani Mbak Niken nggih. Ya, Pak ya. Ini mumpung di live streaming buat kenang-kenangan ya, Nduk. Iya. Buat kena siapa? Siapa lagi ya mau naik? Ini loh yang pakai kawat tadi loh. Oh iya, Mbaknya sini, Mbak. Cantik banget sini, ini Mbaknya. Ini pasti ini apa? Kruku ini pada senang loh, Mbak. Lah sampean munggahi sini, Mbak. Oh, sini, semua. Mbak. Ya sini. Boleh. Aduh, bawa saweran enggak perlu, Mbak. Enggak perlu. Kuwi apa? Repot-repot. Kuwi duduk saweran. Napa? Heh? Napa? Dinggo tuku es teh ngono kuwi. Ayo. Monggo, Mbak. Bapak es teh muni ndik ya? Kurang tak bayar iki mau. Wes sudah. Sinten, Bu? Sekali sinten sing bayar? Adon. Oh iya. Oke, makasih. Ya, Mbaknya sini. Waduh. Aduh, cantiknya. Ulala. Oh. Iki romong wedok kaya ngono. Kudune aku. Kowe ora usah anu kibot ngono nyanyi. Kowe sapa? Bapak tentara? Oh, minta naik semua. Nggih. Monggo sedaya Kang Rawuh naik semua ya. Sing kabeh keluargane. Ora kok kabeh. Yang anu minta naik semua. Naik semua tuh yang ini lho, ini keluarga inti. Ya sini. Aja ngelen-ngelen tak gawe ning polsek engko. Ayo ora nanggap ya, sini. Enggak apa-apa. Sini sayang. Enggak apa-apa. Oh iya. Ya ya. Kamu eram tak tolongane. Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Wah, pinter. Jumat, Sabtu sampai Minggu. Senin, Selasa. Itu nama-nama hari. Wah, balik Senin, Selasa, Minggu. Ora usah. Piye ora tau sekolah wi ketara wi, mesti bolosan wi. Sing ora tau sekolah sapa? Aku. Lah iya. Lah iya. Maksudte ki den terusne. Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Cuma Sabtu Minggu itu. Senin, Selasa.
Oke. Piye nak, Lestari? Ya, kita jigit bareng-bareng ya. Oke, ini yang di sebelah sana agak lurus ke sana biar yang menang. Siap, no, siap, no, siap, gerak. Oh, siap, gerak. Sing klambireng iki masalahe tegeh. Kakean ekor. Kuwi urusane masmu. Ya oke. Lah lah. Bojomu sesuk. Lho ya aja no. Ben bebas. Ben urusanmu kono lho. Wedi ya, Mas. Wedi. Permisi ya, Mbak. Ya agak-agak luruskan. Iya, agak maju sedikit, agak maju. Maju sedikit. Iya, Bapak agak maju sedikit. Iya, maju. Siap, gerak. Siap, gerak. Siap, gerak. Maju, iya. Oke, barisan sudah lengkap, Komandan Klepon, lapor Komandan Klepon. Siap. Barisan sudah siap, Komandan Klepon. Bisa siap. Dimulai musiknya, Komandan Klepon. Laksanakan. Baik, laksanakan. Mohon izin pembantu. Ya siap, iya juragan. Siap, Komandan Klepon, ada apa? Wih, izin kok pembantu, wih. Sing pembantu butuh izin. Ratau melu upacara yun, wih. Akan komandan. Ya. Ya Lestari ya. Ya yo. Bapak joget nggih, Pak? Bapak joget nggih. Mungkin yang mboten joget malah nyawer lho, Pak. Ngene. Harus joget ya. Nyanyi. Kalau joget tidak nyawer. Hukume ning panggung kuwi enak loro. Siji enak telu, siji nyanyi, loro joget, telu. Kula mboten muni, Pak nggih. Kula mboten muni nggih, Pak. Kula nggih mboten nggih. Kulon Mayangkara niki campur sari yang sudah elit, jadi tidak membutuhkan saweran, Pak. Tapi lagi diparingi? Lagi diparingi ya kebacot. Kena ngono ya. Ya. Atok mau yang bangga es, ya bangga. Es terus. Iba kule. Kule damis. Sudah, Pak. Yeah, apa ada lagu lagi? Apa malih, monggo. Apa malih? Mumpung ketemu dulu. Mbaknya apa? Cina, Mbak. Oke. Oke, Sinan Bana. Nanti joget ya, Mbak ya. Ini Mbaknya juga dari Tuban. Oke. Yang di sebelah sini ketingal apa, Mbak? Ketok nek aku nek nenek-nenek kono ndak ketok ya, Bu ya. Ngene, jenengan pengen ketok Bapak Ibu? Nangkap dhewe-dhewe. Lah ya kuwi. Maksudku ya kuwi. Ayo. Halo, Sis. Si sapa? Si sapa? Iki lho Isis maksudnya. Lagi Mas kipas. Ya apa nanda lagune? Sinan Bana. Sinan Bana. Mungkin Mbaknya bisa joget ya. Joget. Jangan khawatir Mbak, ini karena di live streaming, jangan takut enggak ada dokumentasinya. Pasti ada dokumentasi dari teman-teman Niken Salindri Family, oke? Okay? Eh, Pak Aryono. Bakal es sih, Mas. Bakal es. Takrek bakal cilok. Yes. Ojo kakang ngombe es warane sesuk sik kangge. Ya disudo, ya. Ya. Nggih. Pak Aryono gimana, senang nggih? Lanjut nggih. Oke. Okay. Pak, kula, Pak. Pak. Pak Sempol. Kula, Pak. Sing di. Jadi 2. Jadi 2 nggih, monggo. Mangke didum 50. Didum mawon, sing purun sinten iki jajane? Jajane sing purun sinten? Nggih. Mangke 50-50. Kali niki nggih. Pak. Kae. Eh. Halo. Ayo. Ayo. Ceblok. Tak? Pak E, yang baju merah. Rutuk. Nah, kalem, nggih. Mungkin nyuwun mriki nggih, Pak, nggih. Ini 50-50. Hah? 80. Oh, 80. Ya, berarti sing kono. Wis, iki gak usah sing iki. Sing iki saya susuk karena kuwi Pak 20, Pak kuwi. Ya Pak, wes. Wes. Nah niku jenengan tampi. Nggih. Pun jenengan mawon, jenengan mawon. Nggih. Aja akeh ya. Wis jek siji nang diparingne. Nah, wes. Akeh men iki siji loro telu ya. Syukur. Monggo kadang bakul. Mak Mas aja ngono to, Mas. Ya salah to. Apa, Mbak? Ora iki, anu cacah luwe, tahu, Mas. Wes, tahu. Tahu. Tahu, Mas. Ibu-ibu tuku dhewe. Eh ya ora oleh kok diparingi. Ya. Nya undangan opo piye? Pinten asale?
5.000 dapat 10. Ini Jaya. Paling nyon sempol tentara ini. Tentara maksudnya sempol. Jajanan sing berbobot to, Pak. Apa-apa kan Pak tentara maksudnya dari sempol ini. Omongane mbok granat. Pak tuku dhewe to, Pak. Ora lek ngono. Tim keamanan didom karo bapake. Didom karo bapake sing Joko apa gitu. Nggih. Eh, Mas didom, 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 didom. Cok warek kodoh meneng ae. Makasih. Gimana Pak Aryono? Lanjut napa pun? Sampun. Oh, satu kali lagi. Oh, sampun. Oh, ibu nyuwun satu kali lagi kok gek bar ngono. Lagune napa, Bu? Lan lagi ya aku ini mau Pak Prasane. Linu Mas, lagune Linu. Linu apa toh? Oh, sampun. Oh, nggih. Tapi Mbak nyon Linu. Linu napa? Napa jenenge? Anu, oh, ibu. Turun. Ibu, ibu mau turun katanya. Ibu mau turun gitu nggih. Iya, semuanya mau turun. Yeah, tapi maka minta request lagu Sekti sama Linu. Oh, gitu. Sekti ya aja ya, Linunya sudah pijet ya tadi ya. Sudah hilang Linunya ini. Lah wong Linu res jare Sekti, resto Linu. Resto Linu. Nggih. Nggih, matur nembang. Matur sanuwun. Nggih, parinono nggih. Suwun lho Bu, repot mawon. Ngene iku tasik kok ya, nggih, matur nuwun. Wong niku tasik masak ya. Alah kok ya lali. Matur. Mas Aryono nggih. Kuwi lho. Sesuk wis ra payu lho. Oh, ala cah nom-nom ya mek plencang-plencing tok ya ra pamit. Wis sok mang. Wis sok. Wis mah. Aryono nggih. Watukku nyelot jeru. Aryono. Muka-muka watuk gerane cepet sak pita-pitane. Ya aja kok ya. Alhamdulillah. Wis sik mandi lho, ucapmu sik mandi ku rong. Aku lebar hai. Lho, kok sebar hai petak iki? Bar munggah wagu ning tanah putih. Heeh, maksudte kuwi. Eh, lambe bar diinget ya wowo. Oh iya iya iya. Apa? Aryono. Jare Mas Bisma. Anu ae, Mas. Apa-apa? Lagune Sekti. Sekti. Okay. Kayak aku Mas Sekti. Yo sampean Sekti. Telung dina telung bengi ra kerubles saya. Wah, iki ngene. Sebagai seniman profesional yo kaya sampean kuwi. Iya, Mbak. On time pokoke intine nek tanggapan yo dinyanyi ya ta. Itu namanya tanggung jawab. Tanggung jawab. Meskipun secapek apapun, selelah apapun kita harus itu namanya profesional itu harus profesional. Betul sekali. Mas yo tuh saiki aku lagi lorati, nah, tapi kan ra ketok lorati, ora umpama. Nggih, ngono kuwi kepiye lho? Ya. Yo wis pokoke dijaga kesehatane. Ya. Owe owe. Yo, owe owe. Ya. Sayangku jangan marah ya. Ya, sayangku juga kamu jangan marah ya. Aku tuh tidak bakal mendua kok. Iya, ya kudu ngono. Paling men-empat, men-lima, men-enam. Kakek yang gak boleh. Yang namanya kita punya pasangan itu lah iso siji kang go selawase. Oh iya, harus. Harus setia. Harus setia, harus jujur. Jujur dan tanggung jawab. Iya, soalnya pasangan itu yang menemani kita selama-lamanya. Nah, mulanya itu kudu dijogo, nek susah seneng sorone itu kudu ditanggung wong loro. Gini. Dirasake wong loro, aja rebutan bener ning rebutono salah. Masalahnya pasanganku nanti. Loh, piye toh? Jodohku orang lahir. Loh, piye toh? Lah iki sapa anggitmu? Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Amit-amit jaban bayi, astagfirullahaladzim. Ya maksudnya ini aku karo saman ini tresnane adi karo kang mase. Oh iya. Aja sampe adiku dadi wong sing kebaru. Oke, kacang masuk angin. Kok iso kacang mas masuk angin, aku kacang ngose. Aku tak isi nasi mas. Ya sudah dulu. Aku lah ya lelah. Kene-kene duduk kene, ditisu niki minyaknya sek. Angger. Kene. Ini tidak mungkin basah ya? Ya, paling ya rubung semut wong Pak Gorengan. Alah rapopo, elek ya kerih-kerih piye. Ya, nggih. Matur nembang nuwun kalau anduk niken Salindri sampun ngaturaken tetembangan katur kagem keluarga agung Bopo Haryono dalah ibu ugi nak Faiz ingkang dipun tetak utawi dipun kitan dalu menika ngaturaken sugeng kondur kagem tamu undangan ingkang sampun jengkar saking Palenggan. Matur nembang nuwun rawuhipun ugi sampun paring donga dumateng Mas Faiz. Mugi-mugi anggenipun kondur tansah jinangkung rahayu wilujeng selamat. Nuwun sewu menika saking tuan rumah. Oh. Ngoten.
minta menika bangsa apa kok blongor kaya ngono niki rondap bocah ngendi niki aslinipun teko ndi nduk saking pasar sapi ngunut mo lho tekan kene sumbangan oh sumbangan oh, sumbangan sumbangan pak temon nggih sing nyumbang sapa arep nyumbang lagu mboten lah nyumbang apa nyumbang duit lho kowe iki lho metu iki lho kok nyumbang nari remo mo remo gaya putri lek ora apik sumbangan nggih okay. Lek apik grup grup ora apik ora oh sae lah niki mo sae mo lek ora apik tenan lho wis loro niki pun terbukti jangan tinggi sini hitung manggala lho boten pun terbukti mo niki pun masuk kulkas jale tanjake piye sik tanjake piye tanjake saya tak dem saya neng ngung ketak ketak kowe kudu mbak kowe enggak tanjak mbak sini tanjak kowe tak kendangi sik oh jek jek neng tak mudeng tak ketak entok tok niki lho mbak entok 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 remo kencing manis tak entuk lho tok tak sik mbak sik mbak rumah saya kok ya remo kencing manis mbak rumah saya kowe iki remo sing ngapel. Kuwi lagi dijajal rong asli. Urung asli teko kono. Kula MC ini remo gaya putri. Oh ngono. Lodrok mo. Iya iya. Ngawe dhewe iki dong manggalayu sembarang iso. Ora terus. Nyun sewu mo, nderek ajar remo. Iya iya. Iki asli penari lho. Iki asli penari. Lah sing aku ngene iki apa Mas iki? Njaluk dhuwit kuwi apa enek nek nari ngene iki ora nek ngemis. Mas aku. Sampeyan siarni. Yuk. Sonari apa ora? Bareng-bareng hadirnya masih bersama seni lodrok Jawa Timur asli. Langsung kita tampilkan yaitu artis selanjutnya penari yang sangat kondang sekali pada malam hari ini tari remo gaya putri yang ditarikan oleh Mbak Liti oh enggak puwe nak ya Mbak diganti ya Mbak diganti nabi ya Mbak tambah ono no Nyi Liti orang ku Mbak bersama Mbak Nyi Liti enggak penak ya Mbak enggak penak Mbak tok nyinyi tok oh iya iya ojo mbok campur iya enggak bersama tari remo bareng-bareng hadirnya masih bersama Mbak Litiana Safara. Selamat menyaksikan. Ciao. Sing joget sing api, Mbak. Wes aku sini gini ya. Bareng-bareng hadirin masih bersama langsung saja seni tari Jawa Timur asli yang ditaruhkan oleh Mbak Litiana Sapaat. Ganti-ganti sini. Nah. Gila pi. Kancane sing kleru sapa? Lha kok nyapu iso jecek aku.
Lah kowe iki lungguh ning ngarep nyapa ganggu wong nari. Oh tak suduk remis yo. Lah rumah saku lho panek wis njecek kancane kok tak. Aku iki pas ngangkat sikil nyapa kowe ning ngarep kono. Lah terus aku ning ndi? Kowe iki bendarene. Enek wong remok penonton wis gumun lho. Yes, ngene lho beneran. Sepentene lho, Mo. Ani Mas Percil sing ganggu kula. Ayo, kurman sang to sing kuwi. Ayo, ndek. Dadimu kok pinter kene. Nggih, apik Mo iki, Mo. Apik tenan. Alah, wis kuwi. Nembang karo nembang, nembang ae nembang. Eh, Mas, moga, Mas. Remo Gaya Putri. Jujuk kok Mas. Ya ora enak nembang dijujuk ki ora enak. Oh ambek kamu. Hus. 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 Berarti kowe ora iso. Sampun, Ma. Sampun ngrimone sampun. Wong ngono. Atraksimu liyane apa, Nduk? Lho lho kathah kula niki. Selain tari kula nggih tarik suara. Kathah mon iki. Karo wingi narik truk. Gerakan genjutan-genjutan barang ya iso ya. Saget to. Mboten namung rimo. Jare tembang liyane apa sing enak genjutane? Genjutan lindune. Heeh. Sing modern. Modern. Iya, iya. Aku iki jane kuat. Terus. Nafas. Polane kuwi wong ki olahraga, sik enom delon biyuh tatone. Iki enek apa? Ben ketok gaul tak tato. Tato apa kop-kopan kok tato? Ormas aku wong kok iso kerjeplake lambe wong Pateng. Lah iya wong Pateng tenan. Jane bune apa? Ki. Ya, ya. Nemu. Wo nemu. Ya. Nemu kowe pas isih tak dusi tak sabuni tak openi tak iki angel mau angel saiki ku angel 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 ngono to kok saire ora kuwi yo niku pas nemu wong ku rumah sak Rama iki didik ngono kuwi pencipta lagu kondang Rama iki Mas iya iya Mas saire mbok ora tariti ora angel kuwi nggih lagu ki angel liyane lho lagu nimo iki Mas sing kondang iki lho apik no napa mong sing oke kondang oke jenengan niku lagumu dhewe aku. Oh kula ta? Heeh. Kathah nek kula. Lah iya. Nyapa? Lagune mokeh. Gamelan apa musik? Sembarang manut lambemu aku. Ora iso tak tuwapuk tenan kowe. Iya ya Mas. Ora iso ora dikek pecel karo Pak. Slendro Mas, slendro. Slendro. Lah ya ngono lho karep kuwi ngono kuwi jenenge wong budaya. Wong kowe munggahmu kok slendro kuwi nembange ya slendro. Oh nemu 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 apa Mas aku. Kowe tak ora tak kek pecele Pak. Tenono. Tahune, tahune gedhe. Ora percaya. Tahu apa lho? Lho kowe mau ora arep kowe. Ora kok kayak sabun kok. Sabun diengkulmu tahu sabun. Eh. Lah niku lho mau. Saene ngeten iki. Ciri khas. Ciri khase niku jenggong se. Ciri khas jenggong se. Nggih jenggong se.
Jineman. Jineman. Efek gedang, efek gedang, glodo. Efek gedang glodo, sirahmu madalah mantuk mantuk. Mata kira dangdutan jebul pitik podo koro. Lutuk asik asik. Anu yo gune kok setel. Setel lho. Setel opo to kok kaya anake gondol gendruwo to Mas? Pimpinane Mas. Idik iki wis apik. Idik iki jenenge kowe. Ayo. Gedang kluthuk. Gedang kluthuk. Asik kan ndelang tak. Alah iya iya. Bianting. Gedang kluthuk blang tak. Asik. Aning si arah lak mandok. Anu Mas. Cengkoke. Cengkoke. Gedang kluthuk blang tak. Aning si arah lak mandok. Asik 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 asik. Amang ketak tung tung tok. Tak kira dangdutan asik. Aja bola pitik padha kluru. Alah alah. Aku adenguk tenglang ketak dengok dengok lak tung tung ketuk blok tak blok tung dek tak dek tung ketak efek gedang kluthuk ala efek efek gedang kluthuk aning sirah cok cok mantuk efek efek gedang kluthuk aning sirah lak mantuk mantuk efek gedang kluthuk aning sirah lak mantuk mantuk efek efek gedang kluthuk aning sirah lak mantuk mantuk efek efek gedang kluthuk aning sirah lak mantuk mantuk efek gedang kluthuk aning sirah lak mantuk alah alah dagelan mati ping pindho Pak. Wis Pak, wis Pak. Mangan pecel Pak. Mangan pecel, kuwi arep pecel ra. Eh, kuwi arep pecel. Pecel loro. Pecel loro. Kuwi ana telu ya ora apa-apa. Lak dhuwit kuwi lagi gelem. Iki Mas dhuwit. Dhuwit gelem deh. Nuwun sewu menika. Sampun, Mas. Kuwi lak ning kene iki aja mung pamer lagu. Iki gudange penyanyi-penyanyi kabeh. Coba ya. Sinten? Ya iki ben anu. Nggih, sinten monggo, monggo. Sinten, Mas? Iki dah cilik ya kena. Sik, sinten, Mas? Sing pundi? Iki lho. Pinten, Mas? Nomor 3, nomor 3. Oh, nomor 3. Kene ndak, kene ndak. Kene sama Om. Kene karo Pak Poh. Tindingane pelok. Pelok, pelok. Kalian Mbah Kong. Wah, iki bocah menik-menik kok benek tek iki bocah iki. Cah nyari kon tengah. Nggih, nggih. Kene, kene, kene. Bibit-bibit sinden iki kok. Mikir, mikir, mikir jawab Pak Poh. Pak Poh, mikir Pak Poh. Mak Poh. Pak Poh. Namanya siapa, Dek? Ika. Ika. Di ya. Dalam saya pun di. Dalamnya pun di. Tulung Agung. Tulung Agung. Tulung Agung pun di. Dok. Dong Waru. Dong Waru. Tesek sekolah apa sabun kuliah? Tesek sekolah. Sekolah kelas pinten? Kelas 3 SMP. Gih. Atas ngatas dok. Gih. Nyapa kok? Nyapa kok? Maksudnya ki. Lah apa ki lah nembangi sing ngati-ngati. Ojo nganti enek keliru. Nah, nih. Suaranya ojo nganti falas. Napa mau? Karung tak serno. Boten boten kula nemu ngati-ngati mawon. Lak nembang ki aja nganti kleru, lak sampai kleru romo nesu. Sesu. Lak romo nesu ki mangan kabel to. Ya. Mo ki sayang harus sampean iki. Iya. Nembang. Kaya ana tembang to. Tembang napa? Yen aku kangen. Oh nggih, sae niku mo. Niku. Niku kalih kula mon selesai niku. Heeh. Nadane Mas. Ya. Lagune iki mau. Nggih. Stasiun Ngawi. Madiun Ngawi, boten wonten stasiune ya. Ngawi stasiune tutup. Gini sih, jenengmu sama dok mau dok? Ika. Gak aku kangen, kangen karo sliramu. Dok, gue rapi pengen rapi dagelan, rapi pengen. Buatan. Oh rapi pengen ya wes. Seneng kamu mau rapi no yogo, mau pedala, mau dagelan dok. Tak teko aja cah, lo pengen rapi no. Karo sama yogo, pengusaha sapa pengusaha apa mau cita-cita mau pengen rapi karo apa
ngomong Pak Pur. Kurang duwe cita-cita rabi lho, kurang ngerti. Ya jenenge wong ditekoki sapa ngerti dong, mau kok rumah saku. Takut tukang son. Lah kok sekarang tukang son to, Mak? Aja ndak aja. Budale sore muli awan. Tapi kula balekke Mbak Lusi. Lah nggih karep kula ngoten lho, Mak. Oh, urung nembang. Lah nggih wau nyuwun, wau nembange napa Mbak Lusi ini? Mbak Lusi lek nembang sepisan gembreneng, Mak. Kula dereng nembang, Mak. Gak usah. Mau betul lagu sak rong kresek kaya mriki. Sing teat-teat ya lho, Abi. Pundi ta, Mak? Teat-teat dicetot wetenge ya lho. Ora kowe. Oh, mengandung musik nih ngomong. Musik niku ta, Mak? Oh, nggih. Mengandung musik. Iki mengandung musik. Niki lho. Tengah, kene iki. Apik. Mbak Lusi kene, Mbak. Kene, Mbak. Mbak Lusi ora iso. Mosok ta? Lah, niki seluruh tubuh iki mengandung musik kok. Contone, contone. Musik iki ngawakmu ngene. Iya ta, Mas. Sing diae. Dina Minggu. Oh, pelok berarti. Pelok ya sakmono wis ora apa-apa. Lah sing diae, suarane ndi? Iki nek iki ditarik menit tet. Oh, kene ya. Ini tet, Mas. Ciro lu. Tet. Apa? Nyapa to apa iki suarane Mas? Iki tot. Ah kene. Tut. Ah. Tet. Tot. Tut. Oh beda to. Tut. Tut. Nek enak wis. Jajalin. Jajal. Tet. Teret. Ah iya enak ya. Ayo. Dina. Dina minggu sing tak tungtet. Kowe ngatot ning tawang matut ayai tet ayai tot enake koyo sakit ta mah iso nek kalem ngono kuwi ya rada cepet iso yo iso ta mah iki lagi melodi urung liyan urung gongi gonge sing ndi gonge kene no oh tu sing kene gedhi nah iki rada penak ayo dina minggu sing tak tungtet kowe ngatut tot tawang maku ai rada cepet ayo dina minggu sing tak tungtet kowe ngatut tot rai ku diobok tapi ye wajarnya datot itu ya rapas rai diobok-obok nanti bawain aku mbak pancal nyapa tapi yang apa ya muni mbak aku penasaran toh nyapa muni oh sampe yang harus jajal kini tet, kini trot, kini tit, kini dur lagi iki suarane iwiri tit, gini tit jangan ada mbak orang muni ya orang muni kok gak lu bang ngapi sampean bang nembang iki aja nganti sing elek nembang sing apik nembang Banyuwangi persi Banyuwangi mawon Mbak Lusi Banyuwangi hebat aneh mau lagu lawas opo kata aran nongko sesigar niku lagu lawas wilayah iso to Mas piye lagu Banyuwangi to iya semak ne sapa lagu lawas eling wes eling eling